Iki lho yu lawuh andalanku ana sambel terasi, wak pindang ricikan, embus goreng tepung, bar ngono jangan asem campur-campur yu. Rai wong desa kok yu masakane jege urip ya wis ngene iki nek gak jangan asem jangan klopo, iwake pindang ricikan, muterene bakul sayur digawa ya wis iku tok. Ape blonjo rena-rena ya ora ana, kudune marane pasar gede Jatirogo kono lho yu. Enake ngene iki nek blonjo ngene iki rada murah yu, kaya wak pindang ricikan ngene iki lho. Iki 3 buntut tak dadekno siji. Iki mang 6.000 lek sak ikrak ngono mang yu. Nek bakal janganane ngene iki mang karo sadah niki mang 500-an aku tuku rong plastik, terus terong cepluse yo 500-an. Lah nek katas nyadame iki mang sadah 2.000 isine telu karo kerai iki mang citoke 1.000. Wis yu bakal jangane mang dirajangi kabeh diris-iris aja lali aseme mergo iki petak kelor asem. Nah nek wis bar kabeh ngene iki terus iki siap diumbah. Bar ngono ngentepno banyune sik, aja lali dijarno sampai umop. Nek umop sayurane mang lagi dilebokno terus enteni sampai rodok medhot. Karo ngenteni medhot ditinggal ngulek bumbune yo. Bumbu jangan asemku iki yo andalan wis ngene iki tok wae. Bawang brambang lombok ambek terasi diulek sampai lembut, terus aseme digodhog mang dicukuk diulek pisan. Nek aseme ape dicukuk dhewe ditekek ning ada, terus dikeki banyu diperes ning jangane yo tambah resik. Tapi nek prasaku kok luwih sedep diulek ngene iki lho yo, terus dicemplungno ning jangane sak bumbone. Aja lali cowake disai pisan mboeman bumbune sing kandel-kandel men resik kabeh. Kare bumbune uyah, gula karo nan micin, terus dimasak sampai mateng jangane. Oleh kukelan ki mang prai ora tak kei wak panggangan yo yu. Prai bakul sayure ki mang ra nggawe wak panggangan mbok kentekan mbok piye. Dadine yo saonone wae, mas ngono tetep suweger kok yu. Wis nek jangane wis mateng diangkat, salin goreng lawohe ki mang embus loro, sitok 500-an aku tuku loro 1.000 yu tak tepungi tak irisi godhong brambang, terus digoreng sampai mateng. Wis bar ngono karek goreng iwak pindange ricikan ki mang 6.000 tak goreng kabeh. Aku seneng wak pindang ricik cilik-cilik ngene iki digoreng sampai garing ngono ku inuk yo kemriak dipangan sak ndas-ndase. Wis yo karek ngguri dhewe goreng sambele iki. Pokoke jangan asem ki wajib nganggo sambel nek gak ngono kurang seger yo. Iki mang tak kene sambel tomat, tetep tak terasi saithik yo digoreng sampai mateng. Lombok bawang brambang tomat karo bawang saithik, terus dikei terasi, dikei uyah, kaldu bubuk milan gula diulek sampai lembut. Wis yo bar kabeh masakanku ana jangan asem campur-campur, sambel tomat, pindang ricikan karo pembus gorengan.